Pak Bupati ora sadeng ngono, iku ngerti dhewe. Nek ora ngerti denteni. Wis koordinasi karo Pak Kapolsek. Ketoke perlu dicekel apa ora ngono kuwi. Oh. Pokok Pak Bupati, kita bersahabat. Yuk. Lah nyapa? Wis dikocok ngomong. Salah kabeh. Kusuma persembahkan suaramu, Nduk. Injing. Mau saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Abah Kiro. Ya, bakati. Mbak Yu Tesi, ugi Mas Kadron. Gak ngono ne. Iso kaya ngene ta iki? Wis ta rasa singgung banyak. Rumah saku wis Tibake ora asli to. Hah? Mbak Yu, sesone dipaku. Dibor, men ora gampang cepot. Mikmu lho di. Untung negara kita tuh hukum, nek gak tak pateni tenan kowe. Ora iso ngono, Indonesia itu harus bersatu, guyub rukun. Guyub rukun, dasar mbok paku barang. Saya memberi solusi, Mbak Yu. Lah nek ngene iki. Kalau polisi lah apa aku di polisi kok. Solusi. Sok pinter deh. Solusi. Polisi. Solo. Kuwi arep kowe isolasi. Isolasi mengko sampean nemplok nek kolu. Apa kowe pengen tak amputasi ya piye? Alah palsu bokonge. Palsu kan? Palsu. Masa? Palsu. Palsu ki sing mburi, sing ngarep yo asli. Jajal. Ora percaya aku. Loh, jajal. Ayo. Biyen Endi gelung aku kowe? Apa? Tadi yo kurang ajar. Gelungan apa? Kok iso gelungane wong delikne kuwi lho. Delikne sapa ta? Nang ndi mau? Ah, rasane lagi iki. wis rasa gelungan. Kanjeng Pangeran. Ngendikanipun penan badhe madhep keraton piyambak. Iya. Nggih. Lelu lho sauntara. Nggih. Mengko yen ana rejaning jaman. Nggih. Kene iki bakal tak jenengake menapa? Desa Gade apa? Jatisari. Jatisari. Nggih. Pinangka saka kuwi patenana dhisik bocah iki. Sopo? Sopo dipateni? Sing dipateni sapa? Sapa dhewe gelunganmu didilikne gamelan Yoko. Dilikne Yoko. Iki matane wae Mas bareng iki. Kok iso arep golek TikTok? Ora nek sing nyaware plentas, plentus. Sing nonton yo ger loro til. Lah ya, bangsane uune nek ora tak wehi nopo anu. Untunge aku wong mampu. Kok mboten mampir ten akun kula? Sik ta, iki tali kotang to. Kotange sapa iki? Ani Kusuma suaramu. Monggo. Apa Nduk? Arek ngaturi apa? Nggih, wonten campur sarine. Mau ora semajan kok iso mengcacap. Arep munggah ki aku nggo laguku iki Mas ngono kok. Apa cacapnya? Apa. Lah kowe ora ngerti nek yoga sakmene budhek kabeh. Aja turu. Wis rasa turu. Sok turumu suwe ra nek sing buka. Saiki nyanyi ya, Run. Nyanyi. Oh, suarane. Saurungane Kusuma. Nggih. Aja turu, ya. Dipari gubuk asmara nggih. Ya. Nggih. Gubuk asmara nggih, Bu. Oh, Bu jenengane metik ta tibake? Metik, Bah. Apa? Tanpa gigi. Lah iki malah tanpa persneleng. Wis jebol kae iki kok. Nggih dibawane napa mboten niki? Langsung. Nggih, langsung mawon. Asik. Joget no.